Muga-muga delega atimu yen ana kurange ngapuran aku nyuwun pamit nganti sok ketemu kapan sesuk sore muga-muga delega atimu kapan-kapan iya yen ditanggap muga sing kuasa paring keselamatan jroning ati cek durung pengen bali jroning ati renyuh yen ngalimi patok apik banget kaya sore iki sampeyan kabeh bakal tak salami kapan sesok sore iya iya wah boyong buri ya boyong buri ora rampan ning arep yo mari nok bang tak rujuk ayo cepake BPJS ya wah dirujuk ora mari yo sesuk kontrol ke ngono iya oh diubengke ya oh dijunjung dibantu yo. Oh, tenagane. Aksi jalan ados, Mas.